Yang umur nih tentu, justru di sana jenengan. Ampun ngoten lho. Alah kaca karo aku siji lho. Saya 56. Saya 57. Ya kaca siji ya Bu ya. Pokoknya kita harus selalu bahagia. Pokoknya kudu bahagia. Tua ora apa-apa ning jiwane kudu muda. Ya. Kaya aku iki lho wis tuwa-tuwaan jek ning kajang wae. Jek ning ngene. Ya toh Dewi. Ya Wi. Tua-tua masih berkarya dalam seni. Gatel deh. Gatel ya. Ya ampun. Ayo. Ini coba, Mas. Oh, ini udah ya. Kita tak benar. Bawa ya. 1 2 3. 1